Nabi Muhammad. Sang amara pengrat mring sahananing mring kanan sing tasih Sripala Dewa Narapati Twinari swaraning Kresna kalangkung tresnanira marang Syak Panon Jinawi Turnalena dadi petenging Kurawa
Jantan Pantara Ratri Amung Cipta Pukulun Pan ana liyan kae mila katur kang cundha manik prasasatra kang ulun kang sumembara Wilaheng Ami Gendamastu Purama Sidhem Ami Gendamastu Purama Sidhem silat mringgiwang jagat karana sirang tandha kabisaning bisana sono sinawung langening kula pesta maksih estandun lambang Buddha sinandara tutara katulata tulat ning Raden Parabdya pinarti tameng lalata mangga tekap wusananing Gopita tarengging merlambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang Murwengkata sedhep jaruk dumadining Wayang Purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa tungging kuna ngemu surasa yen narasaya karaos mulat saruhang rasa wandi wuruhing diri rasa rumangsang rumangsandi lir jalma ngilo kaca jarweh wis rakup ceng carita lebet wis kagelar jeroning pagelaran ya Gusti Jaya mirsani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darum Yewang Kartika wis kinurba drateng kawasa sahari ratri angedri bawana prawateking dosina gilir gemanti temadati witenganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Pedung lantang kartu mangkartu isini rambun toyo jawang patung krembya dado padang ing kutu-kutu walang katogo burun nonom yang burun toyo dado beranan tanpa wicalan padang tarwangar sinaru sang Hyang Ratnawi ingkang arsa merbawani jagat bonggeng jagat wetan tumumun kanggan mugarabang merangangkal lamun gagsayan dilan-dilato bumi saya tangu sumur sang Hyang Arka katon semabrak kanan kiri ngabangismu jenar kabar bawan sinari sang Hyang Basanta tanem to katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pojok gunung kira melan gedanu kasil ring Prabancana lenggat lenggut ngantuke gunung Makutha Mega tan wetawis tanggu soleh kawula tasih dene lawarsa angupaya buga karo Tegal Sawahi angluh silur tatanana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul karo lukune anggir ngrojo kayane sawanara pirembagan Samarawangi Sang Hyang Arka saya tangu saya inggil wis katon melo sinari jagat dunung ing kiblat papat lor kidul wetan Bangkulon sinari jagat kang samir Banyata Raba Teja Raba Kekuwung parandene tatan wonten ing ngamadani kekuwung ing Praja Negari Indrawati ya negari ing Dwaraka ya negari ing Jenggala Manik ya sinebat Praja Jenggalapura apanjar karo pambeganing kandha sarating pangki krana negaring Jenggala Manik dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tirambe ombak samudra binang langul kang tanpa wakut pegating panunggal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakring wis sawane kribing jurang corong krepung go serung kinar susuing peksi lawet nyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang gitri rewe-weren kelapa bumi subur pasiten mawur sadengah tinandura tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrang sang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang kang mringkir tandhe iline kang pinara-para laine kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya hengeleni sawah yang pategalaning Nara Keswa
Mokal panguling totani bebasan tatanana bumi sanceng kangkang selo. Sedaya tinandurang kang mrekapi Pandhawa Bathari Sri Anggar Pasabinan. Yayoruk besar kang binangka Pratiwi. Pategalan gopul wijing kang ambuyu godhongane ambek we nganti kaya manglunga wit-witane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo kumantung, sadotan kuciwa jinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansi angrembug lamun siang aglaring panggunan. Lamun wanci sarap surya samya mulih mring kandhange dewi-dewi. Tatanana canane kandhang anggo Nanjing Palang. Labet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek saeka kaptya karo ring rusa bangsa tuwin negari ing Dwaraka. Wana gumibanging gunung anggung enaksa mirastari run tumurun ratu merah sada dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya sameting sesanggeman sepen tebih saking tindasan saya sinan saya wiruda widananing pematsinamatan daya dinajan sawiji cismapan sejateng jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya kenging binasake negaring Dwaraka nalika semana lagya mancik marang jaman kencana. Panjang munjung pasir pawukir jinawi. Gemah Ripah Karta Tata Turta Raharja. Dasar negara kang gedhe bore padhang jagadir dhuwur kukusita tada kuncarane. Turta kasusuring Pancapraja lah sinata wau. Ingkang asta pusarang til bangsa negari ing Dwaraka. Wenang Raden ucapna dasa namani Sang Nata Dasa 10 nama semestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Wisnu Murti ya Danardana ya Padmanaba Nalindra pepakuning bumi ingkang anggung ajejegaken kautaman risa juga lengganing madaning dampar kencana ora montor-montor sipating Bathara Yayah dewaning ngandum kabagyanane Jawantah nenggih Sang Hyang Bathara Suman ya Sang Hyang Bathara Wisnu mula sang jaring para abdi emban jedhi manggo tanggung Jaka paloro-loro kang samya ngambil upacaring Rabon Yayara ping samudeng dedharatan datan kantun Wiswanira senopati negaring Dwarawati satring sewila bumi nenggih Sang Raden Harya Setyaki ya Raden Tambak Yudha ya Raden Yuyudana, ya Raden Wresniwira, ya Raden Singamulangjaya, ya Raden Bima Kunding. Satriya kandhet nyayat ingkang kasinungan kasektene duwe bebasan pinatamen dadina lumender. Tinumbak Banggong Sinuda putung pramila datan mokal den dadosaken bebeteng tinanggulanging raja negari ing Jenggalapura. Datan kantoning mangke pasebane urusan Japara kawula dasih nayaka Myang Punggawa ingkang sampun ketingal jejel riyel rapet pepet pipit prasasta tata pandenggul datan posela labet sekadang para siba ing Jawi katinon gendera mbludak gendera rontek umbul-umbul kekitrangan danu yayeng mondo ing mangsa labuh mayung megar mendi jamur bateng mangsa rendheng tumbang ngatu jating araning mangsa katiga prandening mangke katingal tidhem jinem madaning pasewaken nenggaring Jenggala Manik Sang Nartasa medhar sabda pangandika katon tintreming Wardaya duwe mulan rawira utusan duta saking negaring Astina nenggih tetuwangganing praja negari Yawastina nenggih Sang Tapa Gandurna sumawana teng mandur Sang Prabu Baladewa milarsa Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna medhar sabda pangandika ngendering kawedharing lisan
saya katriya triyasmana marang risang ati rate rate ratune mong Joko kembang langening alang jamanaka mantan moncar tinan ler kekonang surem sorotetan madang kasaran macaring ornamen kegono dasare mangsa katiga Sritinan neng pasewakan busana maneka warna Pospeteng
Dyono Nyuwang pancera Sarwarokmo Rangkeng manik nara Narawata Obro prabanya kang mirat kenyaring teca laliwaran ler ke pacisiring dadet ong wimbo kekandha amrek mi engen katiuping ma Aruta Anda Saparan mangambar kongas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kamromring hukum kang ibadah lan saka roleh wong apa ingkang was munggol tan mikir pawehing liyan
iku pantas kuranana kaki sartane kawruhana Niwang Sukmana mangadili luwi ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Bawana langgeng sinunggi tatana warat ora mangkata dhisik kadangipun Kakang ing swala bumi kadangipun Kakang Dimas Garbaruci Setyaki sawise Syadi sowan ngadhep ana ngarsanipun Kakang padha kanthi raharja sartane prayoga sowanmu tambak yuda singa mulang jaya nunamet pasang klimatapi dina pino ing milodoni dumawing tawang tuwang dina pino saking siku dendhaning Ubathara Kangga Prabu kepareng patuga miji dumateng wiswanipun ingkang rayi ing Garbaruci pun Setyaki kepareng wilujeng wiswanipun ingkang rayi Kangga Prabu boten manggelangan setunggal punapa anggen kula sowan turga mendhak kula sirna panggih Yono Basuki tatan wonten rubeda setunggal punapa nanging dereng lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Kaka Prabu Indrawati Kaka Prabu Kresna iya Setyaki siadi atur bekti ana ngersanipun Kakang ya ingsun tampa ora liwat pangestu ingsun nata Ndrawati wae tamanana Bima Kunthing sampun sanget anggen kawula pundi karya jimpat paribe dayanana ing kasantosan Kaka Prabu boten langkung ing sak mangke kula namung pangestu padha dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna iya Setyaki padha tatanen barisaning para wadyabala sartane para kawula tuwin kadang sentana nayaka ning Raja Negara Dwaraka aja nganti ingkang padha saur manuk jeneng ingsun nedya mbabarake tunanem Brahma wigatining pasewakan tambak yuda pareng paduka dawuh kelaring ingkang rayi kula ngestaken dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu nun mangke Kaka Prabu Baladewa Kaka Prabu ing Mandura jimat sesembahan kula nring Madyapada prapting delahan Kaka Prabu sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa wonten Praja Negari Ndrawati sareng kaliyan Bapa Durna ing Sukalima ingkang rayipun nata Ndrawati ngaturaken asung masegan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura Kaka Prabu ya jagat pangestu Karwayat para jagat Patindra Jaladewaku ya Yayi Prabu Ndrawati Syadi nata Ndrawati Yayi Kresna atur pambagya raharja sartane nggone Syadi miji kelawan sawanipun Kakang asung pasegan panakrama wis tak tampa Kresna gawe bombong legawanipun Kakang ing Mandura ora liwatipun Kakang ing Mandura ngaturake pudya pangastawanipun Kakang ing Mandura katura kunjana ngersani Syadi Ndrawati Yayi Prabu Kresna inggih Kaka Prabu sampun kula tampyang kaya Sundaka Wanglingga Murda amawana kabagyaning gesangipun ingkang rayi ing Dwaraka mboten langkung lenggah paduka kula aturi yang anyeketaken kula aturi damel prayoga wonten madaning penggalih Kaka Prabu ya Kresna kaya sawa prayoga praptanipun Kakang ing Mandura wektu dina iki ana ngersani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna nata Ndrawati miwah bapa Peremban Durning Sukalima sarwa paduka bapa Perembaning Sukalima ingkang putrapun Sri Bathara Kresna ngaturaken pambagya raharja kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka bapa Peremban Kumbayana bapa Peremban lole astaka swala sila berdapa somorante tali wesi jenenge rante wong wedok metu bengi jenenge anak Prabu Ndrawati inggih
Kepareng paduka miji dumateng piswanipun ingkang Bapak sekali mangger, ingkang Bapak pun kumbayana. Samangke kula piji den piji sowan kula katimbalan wonten ngarsa paduka Prabu Sri Bathara Kresna. Pambagya raja sampun ingkang Bapak tambi, akarya bombong dasmanahipun ingkang Bapak sekalima. Namung boten langkung ingkang Bapak sekalima ngaturaken salam taklim kula mugi kanja wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna, anak Angger Ndarawati. Ji Bapa Rembanturna sampun kula tambi. Akarya bombong dasmanahipun ingkang putring Dwaraka mboten langkung kaskecakna lenggah. Paduka Bapa Penembanturning Sukalima, Bapa Nemban. Kula anak-anan. Sampun mboten karang kayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima ngger, anak Angger Ndarawati. Koko Prabu Baladewa. Sarwa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Panturu ingkang rayi enggar barujipun Setyaki ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Kateng pun Kakang Dimas Setyaki, yo. Siadi ngatur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanono. Kula nuwun sampun wonten. Kirangken kula pundi daturna cimat. Mugi kaskecana lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Yo, kaya wis ora kurang prayoga Setyaki. Ya Setyaki tak tampa. Sapa sing ngomong? Lho. Kowe rak mbageke kowe ngatur bekti karo Begawan Durna ta Setyaki? Ora ana wong omongan. Ora sudi mbageke wong kaya kuwi. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki mbok yo aja kaya ngono. Kaya ngono pripun? Kula kaya ngene, mboten kaya ngono. Lho engko sik. Bapa Durna iki rak priagung. Bapa Durna iki pandhita, derajate brahmana. Lah nggih. Lho lah iya. Bapa Durna iki pendhita, brahmana agung. Lah sing omong nek RT nggih sinten? Wong sak jagat niki sami priksa. Yen Begawan Durna niku pandhita ing Sakalima sing jare kondang monyor-monyor cangkeme. Cangkemmu kuwi Setyaki. Kowe urung-urung kok wis kaya ngono lho karo aku. Kowe urung ana apa-apa rembug siji wae urung dingendikake dening anak Prabu Ndarawati. Kowe wis kaya ngono karo aku. Setyaki wonten dawuh Koko Prabu. Mbok yo nek duweni rasa gething keburu sengit kuwi aja nganti kaya mangkono. Jer nyatane yen to Bapa Durna duweni luput kelawan Siadi, ya perkaramu kuwi perkara pribadi antarane Bapa Durna karo Siadi. Ayo. Nalikane pasewakan ya aja digawa ning jroning Ndatulaya Prajanegara Ndarawati. Mengko dirampungi yen to wis rampung, wis purna jejipan pasewakan. Nanging apa kowe arep ngapa kowe? Wis kono. Terusno, aku ora sudi mbageke karo kowe Begawan Durna. Oh, nuwun sewu lan Angger. Bapa Durna kadiparan. Paduka Prabu Sri Bathara Kresna menika menawi nggadah kagungan nayaka. Nggadhahi senopati kados mekaten menika menapa badhe? Menapa badhe tentrem kantheng wonten Prajanegari Ndarawati. Durna. Apa Setyaki? Perkarane ora sanganake pasewakan. Jaduk wae karo Setyaki. Wis. Wah. Rumah saku kok pasewakan durung wiwit wis kaya ngene gegere. Kajengipun kok anak Prabu, kula mboten badhe midhangetaken aturipun netizen Setyaki menika. Bapa Durna iki kula sumanggaken Bapa Durna. Nuwun mangke Bapa Remban, nuwun mangke ugi kok Prabu Baladewa. Kula wonten maring nyadhawan anak Prabu Yayi Ndarawati piye? Ndadosaken kejut sotaning galipun ingkang rayi Punata Ndarawati wondene sak mangke kula nambi rawuh paduka ingkang sumengka pangawak bajra sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka Prajanegari ing Astina menapa dening Mandura teka sak mangke paduka kekalih rawuh wonten Prajanegari Ndarawati saestu ingkang rayi inggih ingkang putring Ndarawati kula nyadong dawuh timbalan paduka kekalih anggenipun rawuh wonten Prajanegari Dwaraka. Lan ana suka lan penggalih paduka ing sak mangke kesedua paring dawuh. Kados pundi anggenipun kula badhe nampi dawuh pangandika paduka kalih. Samangke kula sumanggaken antawisipun Koko Prabu Baladewa menapa Bapa Durna langkung ngrumin ingkang badhe paring pangandikan Bapa Durna. Kula napa sampeyan sik niki? Lah monggo. Wong nek kula niku ming pinangka penderek. Lho, mbok ya sampeyan mawon, Nger. Lho, panjenengan mawon wong kula niku ming ngetutke. Cara carane kula niku ming ngeterke. Cara carane wong
golek tamba ingkang sakit menika sampeyan. Duh kok kula lara, kula sehat lho nggih. Ibaratipun ngaten menika lho. Kula menika minangka penderek Paduka Bawa Bandurna, mbok kula aturi paring dawuh. Mbok sampeyan mawon. Lho, liripun. Sampeyan menika ingkang dados kadang werdanipun anak Prabu Ndarawati. Tartentu anak Prabu Kresna langkung pitados menawi Paduka ingkang maring dawuh lho nggih. Mbok sampeyan mawon Bawa Durna. Jenyatanipun sampeyan mriku inggih minangka dados sesepuh wonten para Janagaring Ngastina. Sampeyan mriku brahmana sinembah sanggaring para satriya. Tartentu pangandikanipun mriku langkung resep, langkung wos tinimbang ingkang putra ing Mandura. Alah. Mbok sampeyan mawon anak Prabu. Iki sida matur pura. Ora sida matur malah tak rampungi dhewe-dhewe. Setyaki aja sik, setyaki engko sik setyaki. Nuwun sewu anak Prabu paripaksa ingkang bapa ing Sukalima ingkang badhe matur. Lah ngaten mawon malah penak kok. Pun sampean mawon. Lho piye to kuwi? Bapa Durna Kadiparan badhe paring dawuh menapa? Kepareng ingkang bapa matur nggih. Menawi sampun dipun keparengaken kula badhe munjuk atur wonten ngarsa Paduka Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, dinten sak mangke. Anggen kula sowan wonten Praja Nagaring Ndarawati. Swanten ngarsa Paduka Prabu Sri Bathara Kresna kadheraken dening anak Prabu ing Mandura. Inggih ingkang minangka kadang werda Paduka anak Angger Ndarawati, inggih anak Angger Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Bapa Durna Kadiparan. Jane kok yang ngrekoso. Wayange kok bentukane kaya ngene. Ngrekasake sing nyuarake. Apa ora ana liyane iki mau? Mbok yo sakanane wae matur kari matur. Inggih. Mangka menika sungginganipun menika namung brong. Brong napa? Niki lho. Brom kok brong. Inggih nggih. Sepisan sowan kula kan ingkang raka ing Mandura menika badhe tetinjul tuwi dhateng kawilujan Paduka Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndarawati. Ing nyaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Durna ndungkap mangka kalih. Sowanipun ingkang bapa ing Sukalima menika nggih mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening Nata ing Ngastina inggih anak Angger Prabu Duryudana. Krana ing sakmangke kula ugi sampun pikantuk pawarta ingkang sampun sumebar wonten wonten saindenging Nuswantara menika pawarta binandunging Karna. Bilih negari ing Ndarawati sakmangke kinepung wakul binaya mangap. Awit kula pikantuk kabar, kula pikantuk pawarta bilih anak Prabu Sri Bathara Kresna menika nggadhahi wujudipun kembang utawi sekar ingkang sakmangke nedeng mekar-mekaripun. Satemah samangke kathah sakathahing kumbang ingkang nedya nyecep madu sarining tawang wonten madaring sekar menika kula wau. Inggih, liripun Bapa Durna kados pundi? Oh, mboten kula tutupi mboten tedeng aling-aling tedeng nggih. Kula menika pikantuk pawarta. Kula angsal kabar bilih Paduka Prabu Sri Bathara Kresna menika sakmangke nggadahi putra utawa nggadahi putri ingkang sakmangke sampun ambabar andungkap dewasa. Teges sampun patut manawi dipun palakramaken, sampun cocok, tuwin sampun genep menawi sakmangke dipun dhaupaken dening sinten kemawon. Lah pramila kula matur bilih negari Ndarawati kinepung wakul binaya mangap menika awit kathah sangjaning para nalindra brahmana satriya kalian kawula alit menika ugi kathah ingkang sami kayungyon gandrung manambut putri Paduka inggih putra ing Ndarawati ingkang boten lepat menawi boten lepat asmanipun ing menika sesilih Dyah Ayu Purantawati inggih Dewi Purantawati. Pramila nggih gandeng sakmangke kula sampun ketayalan saking negari Ngastina dumugi wonten mriki kula miyak sangjaning para nalindra tuwin sangjaning para satriya ingkang sami mapan wonten Praja Nagaring Ndarawati menika lilanana suka lan penggalih Paduka Prabu Sri Bathara Kresna ingkang putra inggih putu kula pun Purantawati menika sakmangke badhe kula boyong wonten Praja Nagaring Ngastina badhe kadhawuhaken dening putu kula pun Lesmana Mandrakumara lho nggih anak Prabu. Yo Yayi Ndarawati yo. Yen to Siadi mengko luwih ngeboti saking sangganing para nalindra ingkang padha mapan ngepung negaring Ndarawati padha karo Siadi golek perkara karo pun Kakang ibarate wong legan golek momongan. Mergo ngene, pun Kakang iki ingkang minangka kadang perdane Siadi Ndarawati. Purantawati kuwi kaya dene anakku dhewe, mergo kuwi anake Siadi, kuwi atmajane Yayi Prabu Ndarawati. Nanging yen to ngasih mengko Yayi Prabu Kresna malah luwih milih ngeboti sangjaning wong liya
ya sangganing para nalindra satriya utawa brahmana ingkang bakal mengku sartane bakal ngayunake kelawan anakku Purantawati. Kresna, aja pati-pati Siadi nganggep yen to pun Kakang isih ngakoni Siadi Ndarawati minangka sumitraning Yayi Prabu Ndarawati. Aja nganggep pun Kakang minangka kadang werda, ya senajan tawake dhewe iki isih turas tunggal getih. Turas Mandura nanging aja duweni pangarep yen to Yayi Prabu Ndarawati mengko isih ndak aku kadang Sinarawati yen to Siadi Ndarawati ngeboti marang wong liya tinimbangane mengko Siadi ngeboti kan anakku Lesmana Mandura Kumara ing sak mengko bakal kadhapake dening anakku Purantawati. Kresna anjreng kang puspita kasilireng samirana mrih Om Sekar kadung ko ngas kandanyo maweh araras ratnaning driya ya jagat pangestu karo wayah para jagat nun mangke bapa Penemban Durna anak Prabu Ndarawati kadiparan mbok bilih paduka ngeparengaken ingkang putra Ndarawati atur wangsulan wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa tuwin paduka bapa Penemban Durna ingkang sepisan nanggepi dhateng anggen paduka Bapa Durna pikantuk pawarta bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna ing sakmangke samya ngandharaken bilih kang putra Ndarawati anggadhahi putra utawi kula kagungan Atmaja ingkang ngedeng ndungkap dewasa inggih menika pancen leres jaryatanipun sakmangke Atmaja kula inggih atmajanipun ingkang putra Ndarawati pun Purantawati sakmangke sampun cekap tuwin sampun ganep menawi badhe winengku dening sawijining satriya utawi brahmana menapa dening Nalindra nanging semantena bapa boten kuateges kula menika nglencati dumateng menapa ingkang sampun dipun dawaken dening Kaka Prabu Mandura kula tansah ngrengkuh dumateng sinten kemawon ingkang badhe ngrengkuh ingkang rayi ing Ndarawati minangka kadang Sinarawati jernyatanipun Yayi Prabu Duryudana menika ugi dados kadangipun para Pandhawa menika ugi kula rengkuh minangka kadang Sinarawati nanging sakmangke mungkin dados ning kawuningan menawi anak kula pun Purantawati dereng mangertosi Lesmana menika ingkang kados pundi dereng mangertosi Lesmana menika tiyangipun kados menapa menawi mangke boten mathuk tuwin boten cocok antawisipun manahipun Purantawati kaliyan pun Lesmana malah samangke mesakaken dumateng setunggal-setunggalipun teges menawi samangke ngibaratipun tiyang nglampah tresna menika kedah keplok tangan kalih menawi asta kalih menika keplok tartentu saged mungel nanging menawi namung asta setunggal ingkang keplok tartentu boten badhe mungel menapa-menapa ngibaratipun
menawi Lesmana tresna kalian Purantawati nanging Purantawati mboten tresna kalian Lesmana menika sami kemawon kosok wangsulipun mboten badhe anjuk dumateng katentreman nanging malah badhe dawah wonten juranging kasangsaran. Kresna wonten dawuh apa Prabu? Sadaya walang ati. Jerniyatane pun Kakang iki uga minangka dadi wong tuwane Purantawati. Tartentu mengko aku ingkang bakal dawuh kelawan anakku Purantawati. Lesmana ki wonge kaya ngene. Oh, Lesmana ki turase kaya ngene. Lesmana ki kabisane kaya mangkene. Ya jerniyatane nyuwun sewu lho Kresna. Anakku ing Saraja Binangun ya Lesmana Mandrakumara putra Ngastina kuwi pancen wiwit mbiyen nganti saiki, wiwit lahir nganti saiki ndungkap dewasa kuwi anakku Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Tegese wis bola bali Lesmana anakku ing Ngastina kuwi kepengin mengku sawijining wanita, mesti gagar wigar tatanantuk karya. Jadi ngelingi apa ora? Nalikane Lesmana bakal mengku sartane bakal nglamar kelawan Pergiwa, mesti rak yo nyatane kalah karo anakku ing Pringgondan ya kuwi Gatotkaca. Nalikane Lesmana arep mengku Pergiwati nyatane kalah karo Antareja. Arep mengku Janakawati kalah karo Antasena. Oh, nuwun sewu lho nggih anak Prabu. Lesmana menika badhe nglembuk tanggane kemawon mboten kelakon. Lesmana menika badhe mengku karo tanggane, mongko ming kletan sak omah menika mboten kelakon. Malah sampun dipun grebek. Sampun ketukup Lesmana menika niku semanten. Ning sangka pintere Lesmana anggenipun Endra. Lesmana namung wangsulan. Nuwun sewu, kula menika mboten nggadhahi raos menapa-menapa kaliyan tangga kula. Kula menika namung tumbas. Menika ingkang samangke badhe dadosaken sarana slametipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Oh, pramila kula aturi mesakaken lho, Nger. Kula aturi mesakaken. Lesmana menika bola-bali kepengin gayuh. Wanita menika samangke gagar wigar datanantuk karya. Malah nate nggih tanggane sing diincer niku ming tanggane. Kedenangan bojone. Ngantos nalika semanten wonten sawijining dinten menika wayahipun sonten. Lesmana menika ngantos dipun raupi sambel lho anak Prabu. Lho, menika kapan Bapak Durna? Lho, riyen nika lho, sasi Oktober. Lho. Setahun kapengker. Inggih. Kula menika ngantos mesake Lesmana niku kan diraupi sambel lho, Nger. Ah, bojone sing digendhak Lesmana niku rekane enten bakul bakso liwat niku. Lah kok ming tumbas sambele, jebulane kok. Niku kedadosane teng musala niku, Nger. Iya. Wah, lah kok dadi kaya ngono lakon Lesmana. Inggih, pramila menika. Menika sampun kathah historisipun Lesmana Mandrakumara. Ingkang mesakaken sanget anggenipun badhe mengku sawijining wanita nanging dugi semriki gagar wigar tatanantuk karya, Nger. Anak Prabu kula aturi menggalih, kula aturi mikir. Mangga. Ya jagat pangestu ngara Bapak Durna kula wonten timbalan. Sejatosipun kula menika ugi ngeman kaliyan anak kula pun Purantawati. Lho, ngemanipun ingkang sepisan kula midhanget pangandika paduka bilih badhe midhangetaken anak kula pun Purantawati kaliyan anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Menika kula remen jeryatanipun menawi ing sakmangke menawi Lesmana Mandrakumara kaliyan pun Purantawati kalampah anggenipun dhaup tartentu menawi sakmangke anak kula pun Purantawati sampun grebini tumuli nglairaken jabang bayi. Jabang bayi menika ingkang sakmangke badhe nerasaken turas negari Ndarawati ugi saged dados turas negari Ngastina. Lah menika. Ah, menika peluang emas lho, Nger. Menika peluang emas. Terus sampun ngantos dipun lerwakaken. Menika sampun ngantos dipun lewataken. Sampun ngantos dipun napa nggih? Sampun ngantos Bapak Durna menika kenging napa? Kula kelingan Lesmana le diraupi sambel niku lho, Nger. Kula mesake banget niku. Inggih Bapak Durna. Nanging nuwun sewu mitratipun ingkang putra, tiyang ingkang badhe aramban katresnan menika inggih menika ingkang sepisan kedah mangertosi dhumateng calon pinanganten kakung utawi pinanganten putri. Nggih. Samangke menika kula ingkang badhe paring mangandikan kelawan anak putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Ya Kresna, mengko aku sing bakal dawuh kelawan anakku Purantawati. Nanging ingkang bagus yadi mengestanana
Kalan apa kang dadi karepane anakku Lesmana Mandra Kumara? Ya jagat pangestungkara, Bawa Durna. Wonten dawuh. Kula aturi nyekseni sedaya kemawon wonten mriki ingkang sami lenggah. Gandeng ugi kula sampun ngantepi menapa ingkang dados tekad paduka Bapa Nemban Durna. Menawi mangke babagan anak kula pun Purantawati ingkang badhe kadhawuhaken dening anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menawi ngantos wonten kogelan manihipun anak kula pun Purantawati, mangke kula ingkang badhe matur wonten ngarsanipun anak kula pun Purantawati. Liripun, linggih liripun sak mangke kula nayogyani anggen Bapa Nemban Durna nglamar anak kula pun Purantawati, sak mangke kula tampi panglamaripun Bapa Durna. Dunamit pasang liman tabit dina pinong kula duni dumawing tawang tuwang. Koko Prabu Nuwun Sewu. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki piye? Wa kula aturi midhanget. Kula aturi menggalih. Menggalih babagan napa? Menawi sang mangke ngantos Koko Prabu Ndorowati masraken ingkang putra inggih punika Dewi Purantawati. Dumateng pun Begawan Durna tartemtu samangke badhe kadhawuhaken dening Lesmana. Menapa padukan Kanjeng Koko Prabu niku boten ngemuti. Menapa padukan Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna boten prisa bilih Lesmana menika pancen nyata anak ratu. Nanging nuwun sewu nadyan putra Nalindra nalaripun Lesmana menika kaya dening ibarate wong sing wis duweni kertu kuning. Lho. Sababe apa? Meski mawon padukan Kanjeng Koko Prabu sampun mriksa. Nanging ingkang baken kula mboten nayogyani, kula mboten nyarujuki. Menawi sak mangke Purantawati kadhawuhaken dening Pun Lesmana Mandra Kumara. Setyaki mboten dawuh. Si Adi kuwi ning kene mung nayaka, si Adi ning kene iki mung senopati. Si Adi ora nduwe wewenang tumrap anakku Purantawati, uga ora nduwe wewenang tumrap anakku Lesmana Mandra Kumara. Bab perkara Kresna bakal ndhawuhake Purantawati karo Lesmana kuwi perkarane si Adi Ndorowati. Si Adi Setyaki ora kena melu-melu. Ning nyatanipun kula kinten anggen kula nglabuhi anggen kula suwiton kersanipun nata Ndorowati sampun boten wonten ginanipun. Jenyatanipun sampun boten kenging dipun emutaken. Boten saged dipun ndhakaken kamurkanipun. Lho lungguh sik Setyaki, iki rak perkara kula warga. Pun Kakang ngomong, pun Kakang ngendika yen to pun Kakang nayogyani kang dadi panglamare Bapa Durna kuwi durung kantenan. Yen to mengko Purantawati gelem dirabi karo Lesmana Mandra Kumara. Boten idep. Ingkang baken kula mboten sarujuk. Yen to si Adi ing swala bumi ora narimake lan kang dadi ngendikanipun Kakang, kula aturi mrayugaken, kula aturi nyekecaken anggenipun sami penembakan. Lho si Adi arep nyandi, kula badhe wangsul wonten kesatyan garep ruci Koko Prabu. Nalendra marwa sing sang katriga mulung mangrama ing wadya Kurdakura reka kiri ya jagat pangestungkara Bapa Durna menika kados pundi? Malah sak mangke kadang kula ing Kasenopaten pun Yayi Singamulang Jaya malah huncat saking negari Ndorowati. Kresna wonten dawuh Koko Prabu. Bab perkara lungane Setyaki si Adi ora samenggalih banget. Mergo ngene. Negara Ndorowati jejer Kresna kuwi ora nganggo Setyaki ya ora ndadake perkara. Jejer Ndorowati kuwi ora enek senopatine ya ora dadi ngopo. Yen to si Adi kuwatir
babakan kananoning Praja Negara Ndrawati yen to ketaman Parangmuka Siadi aja walang ati lungguh kang prayoga mengko yen to ana apa-apane pun kakang sing bakal tepandhang nanging baku Siadi Ndrawati menggalya babakan gone Siadi Ndrawati bakal ndhaupake anakku Prantawati lan anakku Lesmana Mandra Kumara Kresna sidhom jroning pasewakan Wadyakong tanpa sapa kapraban dening Sang Nalendratama mangun kaunengan ngarwa sing duka cipta Perpoti mandana raras Perpoti mandana raras Om Dintreming Mardayana Tandrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna sareng midhanget pangandikanipun nata ing mandura ingkang raka nalindring mandura Sang Prabu Baladewa nalika semanten dadosaken kanyut minangka warju kanujare wong aganten warju jaring wakeca nginanga durung abangi durung manjing dasaring mertala kasaru geger njaba yak ngarsa takeping berkuasiban bono amuk apa to kang dadi darunane sanalika nata Ndrawati kang jegeger kaya tugu sinungarta tumuli midhanget alaipun sang para kawula bilih wonten kawula ingkang minggah madring Datulya Praja negari ing Ndrawati. Lah sinten to ingkang wonten minggah madring Datulya Praja manjat Pancaniti. Mboten sanes kejawa mung atmajaning Sang Lurah Semar Badranaya, Panakawaning Karang Tumaritis. Nenggih Sang Lurah Petruk Nganrong Bolong, datan kantun nggih Sang Lurah BG, ya ki Lurah Bagong. Ingkang samangke wonten minggah madring Datulya Praja repepeh pindha sata matarangan gawe kagat kang samya mulat mangrembeng para kawula kancana daya piyak-piyak njaluk dalan budaya negeri Tira
mendak alun tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngantika magawe pranta yen ngantika magawe pranta ya jagat pangestu karo ayah para jagat Koko Prabu piye Kresna dereng ngantos paripun anggen kula sak pirembagan ngrembag babakan anak kula ingkang badhe kadhawaken dening putra Ngastina menika kula nampi pisuwanipun abdi Panakawan ing Karang Tumaritis mboten mangling mringa pun Petruk Kanrong Bolong kaliyan pun Panakawan Bagong Koko Prabu ilah dalah ya jagat pangestu karo Kresna wonten timbalan ya najan to piye wae senajan to Panakawan nanging Panakawan kuwi beda karo kawula cilik liyane liripun benten kados pundi ya jalaran Panakawan kuwi minangka abdi kinasih para Pandhawa mesti wae yen to sowan wani munggah ning Datul Praja mesti kuwi suwijining perkara ingkang lumrah inggih nanging apa bakal kelakon yen to ana kawula cilik sak liyane Panakawan ingkang wani munggah ning Datul Praja mula kang saka kuwi Kresna Gandeng Petruk sartane Bagong kuwi gedhe labane tumrap para Pandhawa sartane Siadi sithik akeh tau tate nampa pangudange Panakawan Kakang Semar sak anake marata jage praptane Petruk karo Bagong kuwi timbalana dangunen mbok menawa wigati Kresna inggih Koko Prabu Baladewa kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi yo Kresna kaya seorang prayoga yayi ora mengkoto dhisik Panakawan Petruk Kanrong Bolong Petruk sawise sira sowan ning Rajanegara Ndarawati padha kanthi slamet praptamu Petruk Panakawan Petruk Kanrong Bolong nuname pasang Kalimantabe dina binang nglodoni dumawing tawing tuwing linepat ing tolak manu nun mangke sinuwun keparang paduka Gusti kula sanata sinuwun Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna amiji dhumateng pisuwanipun ingkang abdi ing kapetrukan pun Petruk Kanrong Bolong keparang sowan kula wilujeng sinuwun mboten manggelangan setunggal punapa tinebena saking rubeda cinaketna mring kanjewanan tuwin karahayon sowan kula durga mendhak kala sirna keparang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Ndarawati ya Petruk sira atur bekti lawan panjenenganing sunara liwat pangestu ningsun wae tampanana Petruk kawula ninggi sampun boten kirang prayogi sinuwun prayogan monggon mulunggu sampun boten kirang prayogi Panakawan Bagong padha kanthi slamet tekamu Panakawan noname pasang Kalimantabe tinebena ngeloduni dumawing tawang towang linepat ing tolak manuk manu gong ha manu ora manuk ora manuk engko nek esuk oh ya linepat ning tolak manu nek sinuwun Prabu Ndarawati iya Panakawan nggih paduka miji dhumateng pisuwanipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong wilujeng sowan kula ngaturaken sembah bekti kula konja sinuwun iya Panakawan Bagong tak tampa
ora liwat pangestu ningsun wae tampanana. Nek nggih sampun boten niku kirang prayogi. Prayoga nunggon musuh wanu ning Praja Negara Jenggalapura Bagong. Nggih sampun boten kirang sekeca sinuwun. Petruk padha kanthi slamet tekamu Punakawan Petruk. Sinuwun mandura lenggah teng negari Ndarawati. Yo, sekawit aku sowan ngersani Yayi Prabu Ndarawati. Nggih. Kepareng wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, Petruk tak tampa lan pangestuku wae tampanono Petruk. Sampun sanget anggen kamula pundi? Prayogakno sowanmu. Sampun boten kirang prayogi. Bagong padha kanthi raja sak praptamu. Pamujinipun sinuwun Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Kula ngaturaken sembah kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura. Yo, Punakawan Bagong tak tampa. Ora liwat pangestuku wae tampanono Bagong. Ainak non. Apa, Gong? Ainak non. Apa? Ainak non. Sing cetha to, kawula non. Kawula non. Kowe ngomong apa? Ainak non. Ngandel Gong kowe. Ning masewakan kok ngomong sing kaya ngono. Lah krunguku kan sak ngono kok. Prayogakno Punakawan, sampun boten kirang prayogi sinuwun Mandura. Oh, Petruk kantong bolong. Lho, menika Penemban Durna. Iya, Petruk, heeh, kowe kaget. Kowe kaget krungu suarane Durna ning negara Ndarawati, kowe kaget. Inggih kaget mawon Penemban. Jenenyatanipun boten adar sabene Pandhita saka lima inggih sesembahan kula pun Sang Resi Kumbayana menika rawuh teng negara Ndarawati. Lah kok sagendhakan iki rawuh mriki. Sekawit aku ana wigati dening anak Prabu Ndarawati Petruk. Oh, nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Heeh, tak tampa Petruk. Pangestuku tamanana Punakawan. Sampun sanget anggen kawula pundi? Bagong padha slamet tekamu, Bagong. Pangestunipun Penemban Durna. Nggih. Pamujinipun Penemban Durna wilujeng Penemban. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, kere Bagong ya tak tampa. Pangestuku tamanana Punakawan. Nggih, kula pundi akarya jimat. Wah, jan wis. Karang suwe ra petuk. Nganti kendang batangan kowe nganggo kosek. Kendang apa? Batangan. Batangan. Wah. Ya ora apa-apa karang kahanan kok ya Gong. Heeh. Juragane mulih ya ora ninggal-ningali. Ya ora sanggresula kok ya kowe senane. Lah iya. Petruk wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sotaningsun sowan tanpa tinimbalan wigati apa? Kepareng kula matur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Wong tak undurke. Lepat atur diagung pangaksami ingkang sepisan kula badhe ngaturaken tebasiti sekul binunteling ron klapa. Apuren tombo bilih wonten lepatipun ingkang abdi ing ngarang tumaritis sinuwun. Iya. Petruk ndak paringi kalodhangan marata diake matur sembah nuwun. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Ndarawati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya tak tampa Punakawan ndongkap monggo kalih. Sowan kula menika mboten dipun utus dening para Pandhawa, sowan kula mboten dipun utus dening bapak kula pun Bapak Semar menika babar pisan mboten. Nanging mligi sowan kula menika mirunggan wekdal kula ngejak kaliyan adik kula Bagong niki merga saking krentek niat manahipun ingkang abdipun Petruk kantong bolong anggen kula taksih kemutan tansah gumawanging netra tuwin talinganipun ingkang abdipun Petruk kantong bolong. Duk rikala murcanipun inggih menika wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada pusaka negaring Indraprastha. Rikala semanten dipun cidra dening Dewi Mustakaweni sakmangke ingkang saged manggihaken inggih menika pun Petruk kantong bolong. Lah malah sak mangke anggen kula manggihaken wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika kula ampil riyin, kula silih riyin, kula golung adoh riyin, kula madeg wonten salah sawijine negari, kula madeg Nalendra jejuluk pun Prabu Belgeduel Beh nalika semanten menawi paduka ngemuti dhumateng lelampahan Petruk dadi ratu. Iya Punakawan. Inggih. Lah malah nalika semanten Sinuwun Ndarawati Gusti kula Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ugi ngawontenaken sayembara nggadahi kekudangan
Saderengipun kula manggihaken wujudipun pustaka Jami Sang Jimat Masada, sinuwun Ndarawati nggadahi kekudangan, nggadahi ujar, nggadahi janji kalian Petruk Kantong Bala. Kula tasih kemutan banget lho niki. Ya jagat pangestu ora. Ora sah tok tiroke. Wah, mboten wong sakniki niku akeh undhaking pawarta. Mengke malah dikirane Petruk gawe-gawe malah dikirane Petruk ngapusi. Nalika semanten Paduka paring dawuh sinuwun. Sapa ta wae ingkang bisa nemokake wujuding pustaka Jami Sang Jimat Masada. Nek wedok tak pek anak nanging yen lanang tak pek anak mantu mengku anakku ingkang jenenge Purantawati. Lah, kamangka kula pikantuk kabar statuse kanca-kanca kula niku sami ngrubut ngepung negari Ndarawati. Bilih ingkang putra inggih Gusti Ayu Purantawati menika sakmangke sampun dungkap dewasa, teges mboten dangu malih badhe dipun wengku garwa dening suwijining priya. Lah kamangka nuwun sewu, sampean pun paring dawuh kaya ngoten. Kamangka dereng mangtepati janji kula, dereng mangaturi, dereng mang sendikane ingkang menungko dados ujar sampean piyambak. Lah sowan kula menika sinuwun walih-walih menapa kula namung badhe ngebon-bon enjang jejawas wonten, tegesipun menika grimis. Grimis menika kosok balinipun ngemis. Kula badhe ngemis dumateng Paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Ndarawati. Lilanana suka lan penggalih Paduka, kula badhe nyuwun janji Paduka. Kula badhe nagih janjinipun Sinuwun Ndarawati ingkang rikala semanten sampun dipun janjiaken kanpun ponakan Petruk Kantong Bala. Sakmangke kula aturi ndhawuhaken ingkang putra, ingkang putra mantu ing kapetrukan inggih karang tumaritis pun Petruk Kantong Bala kadhawuhaken dening ingkang putra inggih menika Gusti Ayu Purantawati inggih calon bojo kula, my love, my honey. Kok nganggo my honey barang honey pintu apa udu? Calon bojo kula, sisian kula inggih calon garwanipun, calon sehmaipun ingkang abdipun Petruk Kantong Bala sinuwun. Kagat risang kapirang urinang kul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Ya jagat pangestu ngrawayah para jagat Petruk wonten dawuh. Aja kadoati kajaran penampamu ya Petruk. Nggih, liripun. Merga wektu dina iki kowe rak ya nyumurupi rawuhe Kaka Prabu Baladewa apa dene rawuhe Bapa Prembanduring Sukalima. Wektu dina iki rawuh ning Prajanegara Ndarawati uga kepengin ngayonake kelawan anakku Purantawati Petruk. Ora ku ateges aku nglencati kelawan janjiku. Ora ku ateges aku ora bakal minangkani klan kang wis dadi tak aturke Petruk. Nanging mangerti ya gandeng praptamu kuwi wis kalah dhisik karo praptane Bapa Durna kelawan rawuhe Kaka Prabu Baladewa. Paripaksa wektu dina iki panjenenganing sun wis keparengangu kuwi sartane mesthekake. Uga wis disekseni dening wong akeh piyai kathah. Sartane para lengganggeng padha prapta ning Ndatule Prajanegara Ndarawati wektu dina iki wis nyekseni yen to anakku Purantawati bakal kadhawuhake dening anakku ing Ngastina ing Satru ing Saroja Binangun ya kuwi Lesmana Mandra Kumara Petruk. Caca muntap lir kinentap duka yayasinipi netra kocak ngondarandir yen sinaben mring sagedheng. Nuname pasang Kalimantabe tinebena ing Laduni tinebena saking siku dendhaning para Jawata. Sinuwun Ndarawati, Petruk kepiye? Waduh. Jane eman-eman lho sinuwun. Eman-eman kepiye Petruk? Ingkang sepisan sampean menika Nalindra Gung Binathara. Iya, Nalindra Ndarawati kamangka titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Kamangka pangendikaning Nalindra menika sabda Brahmana Raja. Sabda Pandhita Ratu ngibaratipun pangandikaning Nalindra menika datan kena wolawali kaya dene banyu ingkang tumumpang godhong sente blendra-blendre gunemane menika mboten sejatosipun menika ngeman kula menika ngeman dhateng derajat Paduka. Perkawis kula mboten pikantuk jodho pun Purantawati menika kula kinten mboten dadosaken perkawis menapa.
Nanging kula niki ngeman. Kula niki ngeman kalih derajat kalenggahan pangkaten Sinuwun Darawati. Ingkang sampun kondhang kaloka wonten saindenging Nuswantara jagat menika sampun nyekseni. Bilih Nata Darawati menika nalendra ingkang titis Sanghyang Bathara Wisnu inggih titis Sanghyang Bathara Suman nanging menapa badhe nglampahan cariyosipun. Ana nalendra titis Sanghyang Bathara Suman kok ngendikane ora kena diugemi, ngendikane ora iso jak kompromi. Niku nek cara kula isin sih, nek cara kula isin banget. Tur melih nuwun sewu putra sampeyan. Inggih calon bojo kula pun Purantawati niku ayune ndak ngejo neh. Niku ayune sondha langit prasasat widodari mandhap saking ngayangan. Karang putra saking Nalendra ingkang titis Sanghyang Bathara Suman. Nanging emanipun menapa Dewi Purantawati kok mung trima dirabi wong koclok lho Sinuwun. Astaka swala swaru gembol sumorante. Hawala gamanaga kula goplit gantil butuh ing selikur. Panangawan Petruk kantong bolong. Menika Penemban Durna. Petruk iya. Oh, aja kaget pae paksaku sing menehi wangsulan karo kowe ya Panakawan. Nggih. Mboten napa-napa. Kula ngerti kok sampean mung arep nesu-nesu. Kula ngertos nek sampean mung arep ora trima. Merga sampean midhanget ing dadi aturipun Petruk bilih Lesmana Mandra Kumara menika wong koclok. Nggih, kula bloko. Jujur kula niku ora kalih teges kula ora seneng kalih Lesmana. Ora kok teges kula menika sengit kalian Ndara Lesmana menika babar pisan mboten. Wong Ndara Lesmana menika saben royal ngejak Petruk. Masa kula ya trima ing sak mangke badhe medhot tali silaturahmi antawisipun kula kalih Ndara Lesmana. Kula ngawon kok Penemban kula ngawon. Kula menika ngrumaosi bilih kula namung kawula alit. Tinimbang kula sak mangke mboten kelakon dhaup. Kaliyan pun Dewi Purantawati malah kula mengke uga kelangan kanca bala Ndara Lesmana. Luwung kula gantung kemawon Penemban. Wela. Maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat strayali binatang September Oktober November Desember Januari. Wah lah kok dadi nyebar wisa kaya ngono aturmu Begawan Durna. Bagong arep ngapa kowe? Nuwun sewu. Nek teng mriki le padu niku antarane Bagong kalih Penemban Durna, kula kinten kula mboten badhe nesu kaya ngoten. Mong merga niku nuwun sewu, sampean prisa Bagong niku wonge sirahe gedene ra jamak-jamak. Sampean prisa nek Bagong niku ikete ukuran 7-8. Sampean mesti prisa. Tur nuwun sewu, wong niku nek sirahe gedhe, mongko awak kula cilik. Ning weteng kula gedhi, mula kula dikarapi blendis. Niku mesti wong kabeh sami prisa nek wong sing sirahe gedhe mestakane ageng niku cerdas. Mesti tiyang intelektual. Terus kowe arep ngapa? Bagong kowe arep ngopo? Bagong kowe arep ngopo? Arep ora trima. Mboten kula trima mawon kok. Kula mung ngajeng matur lho Penemban. Oh, Bagong kowe arep ngomong apa Panakawan? Merga praptamu iki wis kalah dhisik. Tekamu wis kalah dhisik karo praptaku karo praptane anak Prabu Baladewa. Nggone bakal nglamar kelawan Dewi Purantawati. Tur meneh ngene. Nalika semana anak Prabu Sri Bathara Kresna kuwi uga wis ngeparengake sarta wis nayogyani yen to putuku Purantawati bakal sida didhawuhake dening anakku. Ya putuku. Ya putra Angastina ya ki putuku Lesmana Mandrakumara. Nggih, Penemban, nggih kula ngertos kok.
Ning kula mung nyuwun tanggung jawabe sampean. Kula mung nyuwun tandang gawene sampean. Nek nganti niki mengke Petruk mulih gantung tenan. Niki perkarane udu lupute Petruk ning lupute sampean. Lho, ora iso. Kowe kok dadi nglupute karo Begawan Durna. Lupute Begawan Durna ki apa? Mergo kuwi perkarane Petruk karo perkarane anak Prabu Ndorowati. Lah kok dadi kowe melu-melu. Kowe ngeret-ngeret karo Begawan Durna. Lho nuwun sewu, Petruk mau rak pun matur to. Ngendikaning Nalendra menika sabda Brahmana Nalendra. Teges sabda Pendhita Ratu. Menika datan kenging wolawali, datan kenging blendra-blendra kaya banyu ingkang tumumpang wonten madaning godhong sendhe. Menika babar pisan boten dipun keparengaken. Lah kok dadi sinuwun Ndorowati kok ya nuwun sewu, amit sewu, amit sewu. Lah kok ning atase Nalendra kok goblok. Ning atase ratu kok kutung nalare loka pikire. Anake ayu-ayu kok mung trima dirabekke karo wong kocok. Ah, menungso ora tatanan. Ya jagat pangestu ngoro wayang proro jagat kriwikan dados grojogan guyon dados tangisan Koko Prabu piye Kresna mapanipun Panakawan Petruk lan pun Panakawan Bagong ing sakmangke anggenipun badhe nglamar dhumateng anak kula pun Purantawati mriku sakmangke miturut pangraosipun ingkang raying Dwaraka badhe dados perkawis ageng lho bakal dadi perkara gedhe dasar sartane lire apa Kresna jernyatanipun kula sampun wantun nglencati dhumateng menapa ingkang dados ujar tuwin janjinipun ingkang raying Ndorowati menawi sakmangke kula badhe anjabel pepesthen kula anggen kula sampun macangaken anak kula pun Purantawati kaliyan pun anak kula ing Saraja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandrakumara lan ugi badhe lingsem menawi dipun mresani dening Piyai kathah Sinenggonata Ndorowati menika Nalendra ingkang ngendikanipun datan kenging dipun ugemi nanging menawi mangke ngantos kula ugi nglencati dhumateng janji kula kaliyan pun Panakawan Petruk Kanrong Bolong kula ugi bakalipun lingsem dipun tulasangganing para kawula Sinenggonata Ndorowati menika Nalendra ingkang nalaripun boten ganep Kresna kula wonten paring adhawu ora sah dedreg ora sah judheg
kaya mangkur kang dadi penggalih Si Adindrawati. Jar nyatane ngene, Petruk karo Bagong kuwi mung kawula cilik. Yen to ngasih mengko kelakon Petruk nggantung. Yen to ngasih kelakon Petruk mengko mati nglalu. Kuwi ora bakal nemahi daya apa-apa kelawan Prajanegara Ndrawati. Jar nyatane kuwi mung kawula cilik. Kejaba sing yen to sing mati nglalu kuwi pun Kakang mesti Sadi bakal kelong dayane. Inggih lho nggih nuwun sewu. Sampun ngantos padukan Prabu Sri Bathara Kresna menika menggalih babakan Petruk Kantong Bolong kaliyan pun ponakan Bagong. Oh, ingkang samangke ngoman-oman Nalendra Ndarawati. Kula ngertos, kula niki janjane dong wau. Aturipun Petruk kaya wong nangis niku niku janjane merga sangka Petruk menika sejatosipun marah lho anggere. Marah liripun kados pundi? Petruk menika janjane nesu, Petruk niku janjane duka. Ning kenging napa kok Petruk niku mboten ngamuk, Petruk napa mboten nesu-nesu, ature mboten nantang-nantang kalian para lengganten Prajanegara Ndrawati. Oh, merga Petruk niku ngrumangsani, Petruk niku ngrumangsani dheweke niku mung kawula cilik. Dheweke menika namung batur pramila mboten gadhah wewenang tumrap menapa kemawon. Petruk menika sawetawis wekdal namung nedha narima ing pandhem kemawon. Ning ngene Kresna, ndak kira Si Adi rasa judeg menggalih babakan perkara Petruk apa dene Bagong. Ingkang baku samaptakna sartane tantingen anakku Purantawati mengkone bakal kadhopake dening Lesmana Mandra Kumara Kresna. Ya jagat pangestu karo ayahna jagat. Maling sak mangke kula pesthekaken kula ingkang badhe tumuju wonten ing taman keputren Kaka Prabu. Ya keparengi Si Adi Ndrawati kepiye? Kepareng wong sak mangke ingkang raya mbibaraken pasewaken wonten Prajanegari Ndrawati. Ya Nata Ndrawati, Yayi Prabu Sri Bathara Kresna tak keparengake Dimas. Purnagati ning Mananggilan. Arsa sang nata kondura ngedaton jeluk saking Dampareksana kinapit gamparan gading. Kadheraken sang janing para banjat jedi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil upacaring prabon. Kawit saking Mandara tindak nyosang Sri Naranata lamun kantenan saking Mandara Nata Ndrawati arsa munjuk sesanti ngersaning Gusti. Sinukmaya winajeng asepi sinimpen telenging alpu pambukaning warana Parlen saking layap-layaping ayu pindha pecating sumena sumasuping rasa jati
Eh